Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng santan para pemirsa, ing dinten menika Sabtu 6 April kali hewu selangkung kalian kulo cahya berlian pada ngaturakan pawarto poso jawi. Salah jengipun inggih punika pawarto kafe mulai huruf gen Z huri huri literasi. Kangge uri-uri minat budaya ini pun literasi porong amudo gen Z ing kabupaten Magelang Kristen radian sah lan rencang rancang damel papan engkang kepenak agawé para nomodo tetulan nongkrong lan maos wacang kang kasediyani kaliyan kafe Melek Huruf. Ing dalem pujukan Desa Candirejo Borobudur Magelang wonten kafe Melek Huruf ingkang gadahi perpustakaan lan papan ingkang jembar kangge sinau lan damel pakarian generasi kenoman. Kafe Menikau amet saking setunga juni kalihewu tigo likur nangeng popor maleh eng kalangan porongan muda. Ing tanggal merulas tunguki selangkeng apel kalihewu selangkeng menikau, kafe meleh huruf gelar luka karya, selasa wisini pun inggih punika gambar cover sampul buku Bulu Kucing Dalam Tokpes karya Teguh Avandi. Menu saking kafe Menikau, wonton emwe tangan kopi, smoothies, lan maneka warna dessert diwet saking gemsalawelas hewu rupiah. Saking inovasi kafe menika muki mugi para ngamuda saged nguri-uri kabudayanipun literasi kanthi becik kagem generasi ing tembe ngarep. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.